Timore Lestari. Keparenga kula matur bilih kadang siswa sampun paripurna hanepi saserban. Matur nuwun dipun sikati kanthi doa panggung. Matur sebanun purna tubuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang kinasih kakung Miah Putri ingkang satuhun luhur budi, sumangga kula tindakaken jumeneng sawetawis. Sesampunipun hanepi saserepan saking Bapak Dwijo Purwantara Cakrabono SPD langkung rumiyin kula tindakaken manungku puja nganut agama saha kapitadosanipun sowan-sowan. Kanthi pangajap mugi saserepan ingkang sampun kula panjenengan tampi saged piguna tumraping pribadi langkung-langkung ing sesami. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Sedaya kula tindakaken lenggah malih wonten palenggahan sakabeh. Sugeng mundur, sugeng pinanggihan ing pawiyatan candhaipun. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.